Leren sik sawetara ya. Mergo iki tanpa bintang tamu ya. Dadi awake dhewe sak kanca mrene iki dikon nyuguhke apa ya pagelaran sing rada pakem karo ngersaning para dulur-dulur para punggawa IKG. Oh ya, matur nuwun Mak. Ya. Ngaturke panuwun, Nduk, lan awake dhewe nderek tepang Gladiwanuh ngaturake kula nuwun. Ngersaning para warga masyarakat kabeh wae. Weh, iki ora sowan nang ndi-ndi iki ya wis nang omahe dhewe. Lah ngopo? Lah wong awake dhewe sowan mrene iki ketemune ora kok karo sapa-sapa ning ketemune karo Piyai Gunung Kidul. Oh ya, Wis pokoke sing rawuh rene kabeh iki Piyai Gunung Kidul kabeh bengi iki. Oh ya, Mak. Ingkang padha mapan lenggah ana ing perantauan. Bener. Iya. Dadi wis ora usah riko, ora usah kepiye-kepiye mergo ning kene iki awak dhewe. Oh ya. Uga ngaturke nderek Mangayu Bagyo mengucapkan selamat ngersaning keluarga besar IKG, Ikatan Keluarga Gunung Kidul, mergo wis kepareng mengeti hari ulang tahun 55 tahun IKG. Oh ya. Sing menyelenggarakan gelar seni budaya ing antarane ana campursari, PS IKG sarta pegelaran wayang kulit ya bengi iki. Oh ya. Dalange mbuh sapa aku ora kenal ing bengi iki. Iya. Ndelalah kok disuwuni lakon iki. Lah lakone apa, Mak? Lakone Wirata Parja. Oh iya. Wirata Parwa kok Wirata Parja wae ngono. Wirata Parwa, Nduk. Iya. Ya guyon sithik ora apa-apa wong mau ngendikane Pak Wasana suguhana sing pakem Mas ning tok nehi guyon ya ora apa-apa. Oke. Oh ya. Matur nuwun iki diparingi amplop saka mburi. Oh ya. Matur nuwun. Iki mengucapkan selamat kepada Ikatan Keluarga Besar Gunung Kidul. Usia 55 tahun ki wis ora usia enom meneh. Mestine ya wis mateng, Nduk. Sebabe wah, iki piyai-piyai sing jos sing padha tansah meningkatkan silaturahmine antarane warga Gunung Kidul ingkang mapan ana ing Karang Paradesan ingkang mapan ana ing kampung halaman Gunung Kidul karo ingkang padha mapan ana ing Jabodetabek sak kiwa tengene ya ning Kutagara kene iki. Muga-muga sak pungkure nggone padha mengeti hari ulang tahun iki tansah manggiya rahayu widada kalis ning sambika ladosa korubeda. Amin. Warga masyarakat Gunung Kidul ingkang mapan ana ing kutha mbuh sing ning desa diparingi lancar rezekine. Amin. Sing ning desa sing padha among tani among kisma mapan ing Tegal Kepanasan tandurane dukur 1000 tuh ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh. Amin. Sing padha mapan ana ing kutha muga-muga tansah dilancarke rezekine, digampangke karire sarta mundhak jabatan lan mundhak bayarane. Amin. Iya. Wah, warga Gunung Kidul padha tindak merantau ning desa apa ning Jakarta, Tangerang, pokoke Jabodetabek iki pancen wis padha dadi piyai sing sukses kabeh, Nduk. Oh iya. Alhamdulillah, Mak. Iya. Sok gek genti wayangan IKG ning alun-alun Pemda Wonosari Gunung Kidul kono. Iya. Dalange aja ming aku ning nek iso 100 dalang sing ning Gunung Kidul iki kon mayang kabeh sewengi. Iya. Ah piye wing acarane wis pokoke ngregengke warga Gunung Kidul iki pancen iki lho nuduhke yen to warga Gunung Kidul iki luar biasa. Iya. Ki tak aturke, Nduk. Iya. Matur sembah nuwun ngersane para pengurus IKG. Iya. Utamane Pak Ketua Umum panjenengane Pak Bapak Dr. Andes Edi Sukirman minangka Ketua Umum ingkang pidalem saking Gedang Sari. Iya. Panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji Aris Suprobo Ketua 1 ingkang mijil saking Laladan Semin. Panjenenganipun Bapak Sulardi SHMH Ketua 2 ugi saking Semin. Panjenenganipun Bapak Rahmat Sutopo Ketua 3 saking Karangmojo. Panjenenganipun Bapak Haji Saimo Ketua 4. Iki Pak Haji Saimo iki ingkang daleme mau dienggo transit awake dhewe sak kanca, Nduk. Matur nuwun Pak Haji Saimo. Wis kepareng nglonggarke manah, nglonggarke kahanan daleme diregeti karo kanca-kancane ya ora apa-apa, matur nuwun. Iya.
Pak Haji Saimo ki saka ngendi, Mak? Piyaine asli Ngawen, Nduk. Oh iya. Piyapun Bapak Suyanto Ketua 5. Oh, saking Rongkop DIY. Oh iya. Piyapun Bapak Bambang Krisnadi SH minangka Sekretaris Jenderal asalipun Wonosari. Iya. Ibu Hajah Siti Harjarijah Bendahara Umum saking Ngawen matur nuwun lan sedaya ingkang sami rawuh para panitia ingkang ora iso tak piji siji mbaka siji. Heeh. Ngantarane ana Pak Ketua, Pak Sulardi, Pak Saimo, Pak Suyanto, Pak Rahmat Sutopo lan kabeh wae. Iya, Mak. Matur nuwun. Heeh. Iki disponsori oleh Banhubda DIY, Nduk. Apa kuwi? Badan Penghubung Daerah Istimewa Yogyakarta karo disponsori ugi karo panjenengane Bapak Sudaryanto SH. Atas kontribusinya dalam rekrutmen tenaga kerja dari Gunung Kidul sejak 2019 sampai 2025 di PT Kencana Gemilang utawa Miyako wonten ing warsa 2000 selangkung menika. Oh iya. Cacahe totale ana 1.300 tenaga kerja sing direkrut. Oh iya. Di bawah pimpinan Dimas Kentit dan naungan penyapun Bapak Suyanto. Oh iya. Aku ya wis diplentreki diparingi cindramata kaya mau Magicom Risk Kukrek. Oh iya. Sesuk arep tak nggo ngliwet. Oh iya. Eneng gambare wayang e. Iya. Matur nuwun. Ya ngaturke panuwun ngersaning Bapak Sukardyo selaku Direktur Perusahaan Sendal Sepatu Outler atas pemberian sendal dan maneka warna. Matur nuwun produk asli putra putri Gunung Kidul semoga berkah dan lancar selalu. Amin. Matur sembah nuwun. Iki mau penjane Pak Sukardyo kuwi wis maringi sendal aku sak kanca, Nduk. Oh iya. Mau aku nganggo sendal selopu diece karo Pak Sukardyo. Lah ngopo? Wis tak tukoke sendal sing anyar kok meso nganggo iki. Lho, batinku nek dalang menika Pak, agemanipun menika cenila. Senes sendal jepit gunung menika senes batinku. Iya. Sesuk nek tak nggo dolan kena tak nggo gleleng sendal kuwi mang. Peparinge Pak Sukardyo kuwi mau matur sembah nuwun. Iya. Uga iki akan diserahkan cindramata kepada jane Bapak Edi Sukirman MM. Oh iya. Wis mau apa iki mengko? Oh wis mau to. Oh ya wis. Iya. Uga iki ana Bapak Suyanto ngersake lagu lho. Apa? Sarung Jagung. Oh ya engko. Iki Pak Suyanto ki nek ambu-ambune kok arep dono weweh karo awake dhewe sak kanca. Oh iya. Dadi matur nuwun banget. Iya. Ki ana request lagu uga Dadi Ati dipun bawani oleh Mbak Niken duet karo Mas Kentit. Oh iya. Iya. Asem ki aku dikon maca semene mbane. Ya ora apa-apa. Maca nawala, Mak. Ya, kesik ki anu nduk. Piye? Aku ki urip ki ya lekku berkarya berdharma. Lumantar seni wayang ki ya nek iso tak nalurekke. Iya. Uripku liwat wayang kuwi ya tak nalurekke. Heeh. Uripku saben dinane ya tak nalurekke. Ngopo, Mak? Aku ngarang lagu lho. Oh ya. Sadurunge mengko Mas Kentit nembang Dadi Ati karo Mbak Niken. Oh ya. Wis engko ora apa-apa ki Mbak Niken tak silie sithik Mas Kentit. Umpama mengko sampean arep nembang karo Mbak Niken nggonen sak maremu mergo Mbak Niken kuwi piyaine freelance. Oh ya. Ayo Mbak Niken. Jumeneng Mbak. Oh ya. Disepati apa, Mak? Sepate Slendro. Oh ya, buka saron. Yo, ayo Mbak Niken kenalan karo warga masyarakat Gunung Kidul sing mapan ning Tangerang. Yo. Ayo Mas buka saron, Mas. Oh, sing nyaron ki bento. Yo. Monggo, Mbak. Neno neno no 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 Senegara witane wiyakane sumelek kabeh rasane ayo ayu pasayane sindene nanging antu aneh-aneh
dan spotnya tak sesuaikan lho. Apa? Kok disesuaikan? Lah iya to, ansor laras jeneng karawitane wiyagane sumeleh kabeh rasane. Oh iya. Sumeleh iki tegese ora ana sing kemrungsung mikir utang lan sak panunggalane. Iya. Berarti ra ndek isin nek ndek utang ora dipikir ki. Wah, bablas ora ndek isin. Rai we mbok duwe apa ora kok iki. Iya. Ayu-ayu pasoryane sindene nanging ngantukan emane. Mergo sinden ki lasem urung muni wis sok ngorok. Mboten lho. Lho saksine penonton Bapak Ibu sindane mboten ngantuk nggih Pak Bu. Mboten lho, lemer sani kan Bapak Ibu. Lah pek neneng kene, nek ning wayangan ning Gunung Kidul kono kuwi wah. Estu Lah tenan. nggih saking semangate sowan wonten Tangerang. acara IKG menika nggih. Nggih Mas Yusuf. Nggih. Kowe mau wis ngemol urung, Mbak? Kula Heeh. ngemol wau nggih, Oh, mlebu mall. Nggih, mlebu Derek teng mall. toilet. Oh. Tak kira nek shopping kaya. Mboten. Apa-apa enek kaya. Iya. Nggih, mengucapkan selamat ulang tahun kagem IKG ingkang kaping 55 tahun. Nggih, Nggih. wah sudah Wis seumurane Pak Pardi. Pak Pardi, nggih. Semoga semakin jaya, semakin sukses dan semakin kompak. Amin, nggih. Amin. Luar biasa IKG. Wis sak umure Pak Pardi, sak umure Pak Ibung. Iya. Kowe aja klewo-klewo karo Pak Pardi. Oh iya, heeh iki Pak Pardi ning Tangerang kene iki wis cara kene iki sesepuhe Tangerang iki Pak Pardi lho, Mbak. Biyen lho. Terkenal nggih Pak Pardi. Nggih, pun terkenal elek. Mboten kok nggih. Ora guyon kok ya. Nggih. Apa kae gleleng Pak Pardi bengi iki nyekel nyawane wong pirang-pirang. Heeh. Nggih Mas Yusuf, alhamdulillah saged pinanggih sedulur-sedulur perantauan wonten mriki. Nggih, Mbak. Nggih. Sedaya IKG saking Kapanewon Segunung Kidul. 18 Kapanewon. Nggih, alhamdulillah. Nglumpuk kabeh. Nggih. Iya. Mau panjenengan Ibu Bupati ya wis rawuh ning Sampun. anu ndelalae rawuhe keduga saged rawuhe mau awan lho anu Mbak. Nggih. Iya ora apa-apa. Nembang Mbak. Apa? Nggih, wonten dawuh. Lagune Inyong. Oh iya. Oh iya, iki aku ya ana akeh request ki diwaca saiki monggo. Kok bae. Oke, Iya baik. iki bismillah ngerilis lagu lho. Oh iya. Ngerilis lagu ora kowe sik nembang. Ora men diwakili Mbak Niken. Sing duet niku. Nen? Sing duet. Oh kowe duet kuwi dadi-ati karo Mas Kendit kok engko kok. Oh niki sik pundi? Sing judule Ngimpiku. Oh iya. Lagumu iya. Dibawani sithik Mbak. Duet nggih kalih jenengan nggih. Bawane apa? Perdana niki soalnya. Oh iya. Nggih. Tak disiki ya. Monggo. 5 Mas. Ora nek gelo. Iya. Aratriatis ngiris hati sepi Ratriatis ngiris ati sepi tegese apa, Mak? dadi wong turu tengah wengi Heeh. cokoti nyamuk ayo to Heeh. ndelalae wancine wanci ketiga dadi ademe iki nang ati nganti sir-siran lho. Oh iya. Jane iki bawane iki nyeritake wong rondo dadi ora duwe Ceritane napa? Ayo wayangmu ya Mbak. Wayangmu Nano neno wulung semapyar no neno mrucici tra tahane cakepane sing bener ulung sumabyar meruji ora muji engko Mas Lah muji kula ya terus meruji lho. meruji Aku kuwi pinge. menghiasi. Wong kula nggih meruji kok, Pak. Oh meruji ta? Nggih. Oh kupinge. Kupinge selen kok ya. Iya.
Nonano ratape nolo mong bisa ayo digongke bareng karo aku. Oh ya, angel lho Mak. Ben. bareng ki angel lho. Ayo wis. Kok nek ora pas piye? Ayo dipaske kanca-kanca semene oke ya iso do ngepaske wangi ngepaske kok ora. Iya. Si loro telu. Gondom rebuk kal pu telu loro sing gawe iki aku tak gongke telu iki kok ngeyel. Oh, ya nggih manut kok nek ora dibayar aku. Oh iki ora tak bayar wis sugih kok ora sugih mesa entuk PKH kok ora. Ora ya. Lah aku kan termasuk wanita yang perlu diopeni. Dadi ya entuk PKH. Yuk tembangke Mbak. Duet nggih niki gantesan nggih. Heeh, kowe sik. Rinten pantai raning dalu mengantuk ratamu watetes ngabir-abir citramu mong madyaning ratri Magawe apa keselena kira-kira Awulung maya Nunggari itu Karena kriya Karena sakawamu tak teruske. Ya. Noyo pakai penyawanku gregan mewungu saka ing nendraku jiwata sing rasaku yen mung ngimpiku monggo Mbak.
namung gongno sisan, Mbak. Oh iya. Niki sing nutup kula. Iya dong. Nek sing nutup aku kok ndak gelo sampean. Ya. Mbok mboten sah ditutup, mengke nek ajeng dienggo meneh. Ora. Mboten. Ya. Nalya paket pangawanku mereka bungu saka ing netraku ya sing rasaku nanging laga yen namung ngimpi Matur nuwun, Mbak. nggih Ya. matur suwun Iki urung Tepuk ana tangan kagem Mas sampirane. Yusuf. Menika Hah? lagu karyane Mas Yusuf, nggih. Nyuwun tepokipun Oh, Bapak nggih. Ibu. Matur Nggih. nuwun. Dan Ha kemo sing keplok ming wong sithik tak kira nek ngece kemo. ayo lagune Mas Yusuf kok ora dikeploki. Iya. Matur suwun. Ora apa-apa ora dikeploki. Ngeplokno nek ora nyawer terus ngopo? Ah iya. Ya nyawer lho. Mengko wonten Pak Sulardi wonten, Pak Oh, Saimo wonten, mungkin nyawer sedaya Pak Edi. Nggih, Pak Suyanto Pak wonten. Suyanto, Komplit. Pokoke beres. Pak Darwanto enten. Nggih, sedaya kemawon. Oh ya. Gek lenggah, Mbak. Ya. Nggih. Ki saking Pak Ketua IKG. Oh ya. Pak Ketua IKG Pusat nyuwun lagune Tiwul Gunung Kidul. Oh ya. Diaturi tindak panggung, Mak. Iya. Didampingi karo panjenengane Pak Darminto karo didampingi panjenengane Pak Suyanto. Oh ya. Oh ya. Nek Pak Suyanto ku ngersake sarung jagung lagune beda. Ning nyawer ket saiki ya ora apa-apa kok. Oh ya. Mangga penjaban Bapak Edi Sukirman disepati ca. Matur sembah nuwun. Ya. Nggih, sugeng dalu Bapak. Nggih, Mbak Limbo sugeng dalu. Nggih. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun sanget saderengipun panjenengan minangka perwakilan saking sedaya sederek ikatan keluarga Gunung Kidul sampun kepareng nimbali kula sak kanca saking Gunung Kidul, Pak. Nggih, Adi Masku memang Nggih. keluarga besar IKG mempunyai niat Nggih. pengen nangkap panjenengan. Karena yang lain udah semua, seluruh Gunung Kidul udah semua.
Ini dalang yang kecil, top markotop, tenar, luar biasa tapi belum pernah. Jadi mengakhiri masa tugas saya udah lunas lah. Sudah selesai. Nggih. Heeh. Nggih. Monggo. Terus gini, biasanya kalau saat seperti ini saya punya lagu kebesaran. Kebangsaan IKG adalah Tiwul Gunung Kidul. Oh, anjir. Di sini ada Pak Dar, ada rekan-rekan saya, nanti di Mas Yanto akan membawakan lagu. Mau matur panjenengan? Oh, nggih. Nggih. Menika mau membawakan lagu Tiwul Gunung Kidul bareng-bareng. Gunung Kidul, nggih. Nggih. Mbok menawi ngersakaken. Oh iya dong pasti. Waranggana. Yang mana tuh? Derek aja monggo. Oh, nggih. Ayo Mbak Niken meneh karo Mbak Anggi. Oh ya. Oh Mbak Anggi karo Mbak Yanti. Oh ya, Mas. Diaturi. Ayo dong ngateko. Mbak Limbu. Nggih. Ini lebih dari 40.000 nih hadir di sini nih. Alhamdulillah. Sejarah baru buat IKG. Nggih. Dan Pak Dalang juga. Alhamdulillah. Heeh. Nggih. Monggo ngadeka Mbak. Iki ngrencangi para raja sawer iki Mbak. Ayo. Heeh. Mbak ya. Oh ya sedaya mawon. Ya men uman kabeh kok ya. Oh iya. Semua aja ya. Heeh. Iya, oke mencah. Tiwul Gunung Kidul lagune. Heeh, Mak. Lagu wajib kok ya. Telu cukup koken. Oh, ae. Tiga aja. Ndak kewan kokean. Mau Mbak Niken wis, kuwi Mbak antara Mbak Yoga karo si sapa Simbir kuwi. Ayo. Heeh. Kuwi ya, Mbak. Sampeyan niku Mbak jenengan, Mbak. Heeh. Ya genaman. Tiwul Gunung Kidul lagu kebangsaan Tiwul Gunung Kidul. Heeh. Monggo Mas. Kagem rakyat Gunung Kidul, Mas. Nggih. Ayo Cak. Kondang dik kapelan tiwul watu lintang apa watu kapur babakan seni aja maitu akeh sing kondang akeh sing subur. Kondang tiga belelan tiwul watu lintang apa watu kapur babakan seni aja maitu akeh sing kondang akeh sing subur. Eko
luar biasa. Iya. Piyai remen sedekah. Nuwun, Pak. Ajan. Yogane diparingi mboten Pak, mboten sah nggih. Nanti yogene Mas Pak Jangkung, Mas. Oh, alhamdulillah. Pak Jangkung udah siap-siap niku sak tas niku. Oh, nggih. Estu Pak, niki pun diumumke lho soalé. Oh, nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Saestu. Nggih matur nuwun Mas, selalu. Oh, penjane Pak Jangkung Sujarwadi. Oh ya. Engko diaturi tindak panggung lho. Oh ya. Ki diselingi nawala sikik. Oke banget sing ngersake tembang. Antarane saking Sanggar Putra Satriya Pambuka Jagat ki ngaturke kula nuwun niki sesepuh ana ing kene, Nduk. Matur nuwun. Ning antarane panjenengane Ki Suraireng, panjenengane Ki Rangga Warsita kaliyan Ki Agus Kelik matur sembah nuwun wis maringi kesempatan lan mengestoni awak dhewe nggone gladi nang kene. Iya. Matur nuwun. Wah banget iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Yusuf, nama saya Boniran dari Pacitan tinggal di Ciledug. Penggemar Yusuf Ansor matur sembah nuwun. Nyuwun tembangipun Kutut Manggung. Oh nggih. Ingkang nembang Butrinil Sudarti kuwi Bu Trinil Sudarti ki biyen sinden awake dhewe. Oh ya. Ning wis ora nderek. Menika nyawer 150. Piye, Mak? Panjenengane Pak Darminto iki mau sing iki mau minggah panggung iki mau uga ngersake tembang. Apa? Caping Gunung juga mengucapkan selamat ulang tahun IKG ke-55. Matur nuwun. Nyawer, Mak. Wah amplope kandel banget. Bukaan sikik. Engko nek isine, alhamdulillah matur nuwun. Menika cacahipun matur sembah nuwun lemah teles Pak Darminto matur sembah nuwun. Engko tak dum sak kanca lho. Iya. Nderek wanuh Pak Cangik. Oh nggih, kula Mbah Surip utawi Mbah Tukiran Gelung. Bapake Sulis Poto Sulis Bronjong Roni yen wonten wedalipun keparengaken badhe nderek latihan nyekar kagem nyengkuyung kadang kula anggenipun kagungan hajat mugi sukses. Matur sembah nuwun. Amin. Ya. Diwaca siji-siji nggih. Pak saking Pak Sukarjo Ketua IKP Ikatan Keluarga Perbutan nyuwun bawa rujak jeruk ditujukan kepada seluruh keluarga perbutan semoga terhibur. Matur sembah nuwun sugeng midhangetaken kanthi sukornaning manah. Ya. Nggih. Saking Bapak Adi Suhadinoto Kota Depok katur Ki Dalang Yusuf Ansor matur sembah nuwun. Oh ngersake apa, Mak? Wah iki akeh banget nawalane. Oh ya. Selamat ulang tahun IKG ke-55 tahun. Semoga malam ini sukses. Amin. Nyuwun tiwul Gunung Kidul sepisan, lajeng Gembira Loka, lajeng Gladhek Glinding. Wah nggih. Oh ya. Pinten nyawere niki kok kathok. Oh mboten jebule. Ayo. Wah, kowe iki kok. Kagem asma-asma ngandhap punika piyambakipun Dr. Hadi Hidayat Nur Wahid, Bapak Dr. Hadi Gunadi Cibitung Bekasi, piyambakipun Bapak Haji Sukirman, Pak Haji Edi Sukirman Ketua Umum IKG, piyambakipun Bapak Haji Mayor Sindu Cibinong, Bapak Edi Yitno Basuki Bekasi, Bapak Buang Asmoro Ketua WMC. Oh ya. Slogan Wayang Mania Community, siapa dalangnya yang penting wayangannya. Matur sembah nuwun saking hamba Allah. Oh ya bener nek ora nyawer karang hamba Allah kan, Nduk. Oh iya. Ora apa-apa. Nggih, dari Mami Prapti nyuwun lagu Lali Janjene. Oh lali janjine sawere rokok Sampurna Mil 3 bungkus. Wah. Bejane Wiyaga. Iya. Dari Mas Pras Tenggleng, Bintaro nyuwun tembang kangen pun selirani Mbak Anggi katur sederek mandemen Dalang Yusuf matur sembah nuwun. Wis nyawer akeh banget. Ajan nganti keter aku. Monggo Bapak Ibu ngewangi maca niki nggih. Masih judeg aku. Ya, diteke sikik sindene, Mak. Sapa sing dikersake? Ayo Mbak Kiwane Mbak Yanti mau wis ngadeg. Ya. Saiki Mbak Anggi. Oh ya.
di sepoti mak ya Mbak Anggi dhewe ora apa-apa. Oh ya. Sepote dieling-eling sepote Mbak Anggi. Oh ya. Nononing. Ya. Mangga Mbak Anggi. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Wah, piyai cilik ngene iki ngadepi piyai semene, Mbak. Coba. Aku dadi ketok cilik banget ya. Saupamingan, heeh. Cilik. Ora ngadepi piyai semene, Mbak. Iki sampean wis cilik, apa meneh ngadepi piyai semene, Mbak. Ngece lho. Wah, penontonnya luar biasa. Nggih, Mbak. Dasare nek daerah Jabodetabek iki penggemar wayang luar biasa. Nggih. Ajeng nembang, Mas. Oh, Laden Wedang tak kira. Heeh. Jenengan iku lho. Nggih. Oh, nggih. Heeh, matur Nyawa ya. Nyawa. Yo. Kok Betang. teh, Pak. Pripun? Ana nembung teh barang iki nembang ya nembang. Sisan ngoten lho. Wis dibagahi lho, wis dinae kok leng lingguan. Yen memajang mong karo jano Cinane gong Cina. Ayo. Kuning Oh telat. Iya, ora katut. Kembang. Oh ya iki apa piye? Arek ngadeg apa piye? Sapa? Mas Kendrit. Iya. Kembang. Ya. Lah kok meng pisan biasane iki Sundra ping 3 ping 4 ngono kok. Ah sing kendang agek embuh kok. Agek capek kok. Capek ngopo wong ning bis ya meng ndelok CEO ae kok. Yoga-yoga iki gumonku saiki wayangan iki delok-delokane semua berawal dari Xiaomi. Drama Cina. Pacitan, ya. Sik. Ayo. To. Templek pokoknya dalang karo perkusi kuwi dadi siji. Suwe-suwe kowe mayang tok kendangi dhewe. Ora. Panak sing panas sudan sing anu iki awake dhewe duwe kanca sing blas wis lali karo Gunung Kidul. Sapa? Sing asta bonang penerus kuwi. Tak krungu suarane kira-kira wis mambu banyu Jakarta ki malih apa ora? Saya apik apa saya parah?
Ayo Wong, Mas. mau ki ketemu pas Dok JR nang kene ki rak dheke pas teko. Wis lali basa Jawa kok, Nduk. Basane piye? Basane wis Kuwi basa ngendi? basa suku pedalaman. Panas. Ayo dicekeli mik. Siliana mik, Mas. Oh, muni kuwi. Ayo. Panas. Udan. Gumonku Mbak Anggi. Nek Nggih. sakwene Mas Semplok ning Gunung Kidul ki gandenge karo Mas Juwang. Mas Juwang kuwi dalang nek ngasta ki cengkoke cengkok Bali. Cengkok kuwi kok Bali. heeh, iki ora awor pirang-pirang sasi kok kuwi ketularan cengkok Bali iki entuk wis ngono. Apa lewat video call apa ya? Panas. Sekarang yo kanca plek to mesti nular to. Heeh ya. Video call jare. Iya. Panas udan ya, Mbak. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Ling-ling-ling-ling. Ora wangun. Ora wangun ta aku. Jenengan ki ora kaya simbir kae, lambene iki setelan kalem. Aku kalem. Dadi arep aling-aling ora wangun, Mbak. Lah aku ki njijal lho mbok menawa wangun ngono. Wis ora usah jijal-jijal. Kuwi wis teke simbir kae. Oh iya. Caping. Guna. Pak Lurah nyangklong bedil Gusti Allah. Cekat semanten parian kabul. Wes Lah ora diteruske to? sing penting ki menehi kamro Pak Lurah nyangklong bedil Gusti Allah Maha Adil wis kuwi tok. Tak kira ki ndak arep dibaca. Dadi aja para warga masyarakat sing padha ora mrene iki aja padha ajrih wedi sok arep kepiye uripku ki bakale kaya ngapa rezekiku bakale diparingi sepira ora usah mikir ngono mergo Gusti Allah kuwi Maha Adil. Oh iya. Ngono kuwi rak mung kuwi dongane. Iya. Nadyan ya Mbak. Nadyan Wadon wadon sarat sule kumandang suarane pipolonto nyelakan ruk sambungane pipi ombo kepenak ambungane enak ambungane jogete nganggo kendang kosek Mas. Sek.
Sabar Mas Mojo. Mbak Anggi kuwi men ambekan. Ngerti dhewe to awake ming semono. Tandane angin ki ming cilik. Dadi aja ngongso-ngongso. Anda itu ya. Iya kok tandha angin ngawur ora. Syukur bi. Yo. Syukur bisa matur nuwun. Mbak Anggi ki ana penggemare dhewe. Apa? Cangik fans. Oh. Cangik fans club. Heeh. Iya, Mak. Nembang meneh, Nduk. Iki tembang-tembang akeh banget sing kudu diaturke. Apa? Ya wis penting sindene ngadeg sikik. Oh ya, sapa, Mak? Mau Mbak Yanti wis nembang. Kiwane Mbak Yanti. Sapa? Mbak Via. Oh ya. Simbir. Heeh. Di sepati. Sepate sing endi? Sing Banyuwangen pelok kae. Oh ya. Sing khusus sepate Mbak Via. Oh ya, ya. Sugeng dalu, Bro. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Piye wis lunas urung utangmu? Hah? Lunas urung utangmu? Utangku ning gone sapa? Lho ning aku. Lah, kapan? Ora, Mbak, ora. Aku nakokke lunas urung utangmu ki ora kok teges aku ki mengintervensi utangmu lunas apa urung kuwi ora. Urung karuan kowe ndek utang apa ora? Lah iya, terus Ning jeneng pitangkonan lunas urung utangmu kuwi mau ki ngemu teges neng tembang sing arep tok aturke. Apa? Lali janjine. Oh ya. Lali janjine ki nerangke wong utang, Nduk. Oh ya. Janjine sok Minggu, janjine sok Senin, janjine minggu ngarep, janjine sesuk ngarep. Nyatane entek-entekane ora dibayar. Oh iya. Heeh. Mula tenan utang kuwi medhot mas seduluran. Lah nggih lah ngoten niku. Ki mong pakne isih melu grupe awake dhewe wae dadi nek umpama Eneng to Yohan. Kene iki. Yoga-yoga ki utange wow. Walah, gurpene aku ki ora ngerti. Sing Sebulane. ya ora kok wiyoga-wiyoga ning sing nyaron kuwi terutama Jan. Lah sing nyaron akeh je, Mas. Wis 5 tahun buk kowe ora kok. Iya. Jeneng utang. Nggih. Dina Minggu. Ya. Dina Minggu. Akang Kang anti nano nino. gentenan genti genten Oh ya. Cakepane apa? tinemune Oh, tinemune ngaya. Tak wakili santai wae. Lara jabong mong lali jan jine. Ah. anane pijar samaya Pinter pinter golek alasan ngan aku ya ngan darangan dukur bareng or yo bareng yo yo
aku wis ora kompak. Nggih, kompak kanca-kanca iki kompak. Nggih. Karena wis suwe ra menyang iki dadi Suwe ra menyang wayangan. Oh, wayangan. Suwe ra tanggapan. iya Nggih. karang kahanane akeh kaya ngene kok ya Mbak Mula ya bener Mas Juang tak kon nyarutane semaya wae. ora apa Lah ya urung eneng sing nggo nyarutang ya dimaklumi. Oh pitik sekandang iki bondo tok. Didol Lah siji. eman-eman ya arek didol ki. Monggo utange iki saiki wis bungane wis mbuh pirang-pirang. Lah apa ya tok bungani tegel karo kanca. Ono. Aku ki dalang mekar e. Mekar. Operasi to. Ya. Ayo Mbak. Jan-jane Jan-jane kowe ning nganti dadak
Sajake sing Jaipong ki rada mangkel karo sampean. Lah ngopo? Aku dipetriti. Nganggo mangkel barang ki. Dipecuti. Apa nganggo kes? Aduh. Aja diterus-teruske, Mas. Kok ndak biru-biru. Nggih. Heeh. Tak selingi maca sike. Ndak lara. Saking Pak Sumaryono nyuwun lagu Kusuma Wijaya kagem Mbak Niken Esia ingkang minangkani kula tujuaken dhateng keluarga besar IKP Sejabodetabek kanthi renaning penggalih matur nuwun. Nggih, sami-sami. Nyuwun gending caping gunung versi jaranan. Waduh, menjing mawon mang nanggap dhewe Pak caping gunung versi jaranan. Niki wau pun diaturke sing versi konvensional nggih Pak, ngapunten. Salam kagem keluarga besar Mabes TNI AU di Jakarta ingkang nyekar Mbak Niken. Waduh. Nggih, saking Pak Bardimas Setyo Budi, Papua wae matur nuwun. Kok diganti wae. Oh ya. Nggih. Kelaske, Mbak. Aku entuk saweran Mas, matur nuwun nggih Bapak nggih. Mugi-mugi rezekinipun lancar, berkah barokah. Nggih, monggo ingkang ajeng nyawer melih nggih. Niki pancen kula dongake. Nah nggih to. Jenengan nyawer niku pun member Bapak Ibu, Mbak Via menika lare pekir dadi Piye? pekir. Pekir kepiye? Ngendi-endi iki? Ngene, Mbak, tak terangke. Heeh. Aja rumangsa melek iki aku arep nyekel dit semen iki aku ora rumangsa duweni. Wah, masa. Mergo manusia kuwi maha miskin, Gusti Allah kuwi maha kaya. Dadi iki dudu bandaku bondo saka Gusti Allah sing dititipke nang aku. Dititipke dinggo Kasinden dengkulmu amblek. Anggepe lah apa anggapmu ki nek seragame anyar-anyar kinyis-kinyis ngene iki ora nganggo iki. Lah anggapmu piyaga ki ora arep tok berdayakan. Wiyaga cukup nyewa. Dasare mbel gedes kabeh kok ora. Ayo entekke tembange. Tekor ya aku mah. Nggih, sing do ikhlas nggih, Cok. Ikhlas. Waduh iki engko aku ora ditabuhi iki engko. Tabuhi. Aja ngono kuwi engko tak jalukke, wis tenang wae. Jan, ya. Jan-jane kowe ning ngendi? Nggih. Iki ngopo kuwi? Eneng masalah apa to jane iki? Oh anu Mas. Keplake meninggal Mas. Mik Jaipong sing niki anu wafat Mas. Meninggal. Oh Mas. Wis gak linggu Mbak, kemen Matur nuwun nggih. kemen dandan dhewe karang kenek ning omah nukang wis. Iya. Matur nuwun. Wali janjine wis mak. Heeh. Wong ya wis sah iki mau sawere. Oh iya. Monggo mau Pak Jangkung nggih diserepegi disepoti Mas Nur. Oh ya. Ujung jare balong ronggon ning kawodo.
Piyai Wangun. Oh iya. Nganggo topi ngono kuwi ngagem topi ngono kuwi ya oleh wangun. Aku nyoba nganggo topi ngono kuwi mah kok blantik. Ah iya. Kula lho. Senes panjenengan lho, Pak. Kula, Pak. Kula nggih gadah topi ngaten menika. Sugeng dalu Mbak Ayu Cange. Sugeng dalu Pak Janggong. Anakku sing ayu moblong-moblong. Injih Bapak ya ampun. Nggih. Nggih, nepangaken kula Jangkung Sujarwadi. Nggih. Yen kala wau enjang Ibu Bupati, Bu Endah Subekti Kuntareningsih sampun ngrawuhi acara pahargyan. Nggih. Pengetan Hari ulang tahun. gangsal ulang tahun Nggih. IKG. Menika secara ex officio Bupati Gunung Kidul menika ketua pengarah. Nah, nomor kalih kleres nami kula, Pak. Jadi kula menika rumiyin dipun lantik Bupati Gunung Kidul Mas Sunaryono Sunaryanto. Sing ngomong mau sapa? Ora do ngantuk nggih. Dadi Ketua Dewan Pengarah Nggih, Bupati Gunung Kidul. Nggih. Anggotanipun antawisipun kula Nggih. Bu Ani Andayani Direktur BPJS Tenaga Kerja saking Baliarjo, lajeng Mayor Jenderal Rusmanto. Oh, nggih. Terus kawula ugi ngaturaken panuwun dumateng Nak Mas Yusuf Ansor Nggih, Pak. lan para wira pradangga. Nggih. Nek Wiraswara lan Sorawati mau wis entuk saweran. Nggih. Lah sak menika Men adil. nggih. Oh, nggih. Nggih. Matur sembah nuwun alhamdulillah. Nggih. Oh, nggih. Nggih, Pak. Ngastop mic, Pak. Nggih. Wau kula etang kalih ndonga pamuji kalian Pak Edi Sukirman ingkang sampun jengkar. Nggih. Wira pradangga menika 23 napa kawan likur. Nggih, leres. Kawan likur. Nun? Kawan likur antawisipun menika. Mengke mbok Niki menawi enten siji langkung- kula tomboki mboten apa-napa mengke. Kula niku dalang kulino tombok, Pak, nggih. Ning niki kula langkungi Oh, sekedhik. Wah, iki ngampun ngaten to, Pak ngono. Estu Niki langsung lewat panjenengan. Alhamdulillah, nggih. Matur sembah nuwun tepuk tangan kagem Pak Jangkung, matur sembah nuwun berkah kula tampi mugi-mugi. Nggih. Nek saweran niku sekedhik. Nggih. Nggo Mbak Yu Cange karo anakku Limbo. Matur sembah Nek sing nuwun. kathah panitia nika Oh, nggih. Mas Lardi, Mas ini. Nggih. Matur sembah nuwun Nek waris, Surawati. Matur nuwun, Pak nggih. Berkah barokah nggih, Pak. Lancar rezekinipun Nek panjenengan. Surawati tergantung koordinator nanti. Nggih. Lewat koordinator. Kuwi Mas Nur kuwi tanggung jawab ampun kuatos nggih. Ampun kuatos. Nggih. Tergantung niki le senggaan gumiak napa mboten. Wah, nggih. Setuju nggih? Setuju, Pak. Setuju. Anu Pak nyuwun sewu, ampun nuwun sewu ampun ngias nek wong piyai putri sinden-sinden iki nek nyenggaki cetha gumyak wong tutukipun menika wonten kalih Pak. Dados serune ora kira-kira nek omong. Napa melih niku Pak? Waduh Pak. Waduh. Nggih alhamdulillah matur nuwun. Wah janes. Piyai sing luar biasa. Heeh. Heeh, Mak. Nggih. Nggih. Mas Nur. Sesuk neh pupuran dandan sinden men entuk luwih akeh. Iya. Nggih matur nuwun Mak Jangkung wes. Kula namung nderek memuji ndedonga mugi kita sedaya warga Gunung Kidul saengkang wonten kampung halaman utawi ingkang wonten Jabodetabek mriki. Kula niki wau nggih saking Bogor. Terus acara teng BSD sek mriki. Mulane rada telat. Oh mboten napa-napa. Mbok anggek sinaosa anggenipun rawuh randat, anggenipun maring mriku mboten randat Pak. Matur sembah nuwun.
Alhamdulillah berkah ngagem kanca-kanca. Gandeng kula niku lahir wonten kepek setunggal Gunung Kidul, Wonosari Gunung Kidul. Ndongane nggih nganggo tembang. Oh nggih. Nggih. Niki Danang gula apa sinom? Sinom Parijoto mawon nggih. Oh nggih. Sinom Parijoto. Sinom. Oh ya. Pelok menapa slendro, Pak? Oh nggih. Mau pelok saniki slendro. Nggih, sak menika slendro. Kajengipun imbang. Iya. Mangga Mas slendro Mas. Matur sembah nuwun. Mboten saged bales Pak, Gusti Allah ingkang bales. Amin. Iya. Ya, Cak. Nano promi yarsa kawruh ana Gunung Kidul menika Mbayu Cange Nggih. sinaosa sampun wonten Jaban Rangkah. Mboten namung wonten Jakarta, Medan, Makassar, Kalimantan. Nggih. Wonten luar negeri mawon tansah kemutan seni lan budaya diluhur. Nggih, Pak. Wayang kulit. Nggih. Nggih, kula sampun dateng nggih Niderbawana lah wonten Amerika Utara, Nggih. Alaska, Eropa, Jepang, Cina, Afrika. Nggih. Berkah dalem Gusti. Ning teng mriko-mriko niku universitas men duwe wayang sak kotak sak gamelane. Luar biasa. Lah niki nek Nggih. kita mboten nguri-uri, Nggih. waduh mengke diaku kalih Jaban Rangkah. Nggih. Nggih. Nah, nggih isin sebagai warga dhewe ora nguri-uri mah. Nggih. Heeh. Nanino. Nggih, Pak. Niki yoga kula nggih enten sing saking Afrika, Pak. Nggih, Pak, pangestunipun. Saestu napa? Nggih, Pak. Wah. Ning anu transmigrasi wonten Jakarta nggih. Kula sing ngasta bunang penerus ini. Nggih, nggih, nggih. Warga gunung kidul sami Hampir mas
Mbak Ayu Cange saben kelurahan desa Pedukuhan Nggih. niku ngawontenaken rasulan sedekah bumi. Leres. Nggih to. Nggih. Niku biayane saking kita-kita warga Gunung Kidul yang ada di Jakarta dan Jabodetabek. Leres nggih. Luar biasa. Nah, itu. Nggih. Mergo niki Nggih. terakhir niki. Gotro terakhir Nggih. pupuk kula niki. Gunung Gunung Kidul niku Mbak Yu Cange tanahe para Brahmana. Nggih. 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 Niku duk nalika Ki Pemanahan Penjawi Nggih. kalian Ki Ageng Giring. Nah, sing nurunke raja-raja para nata tanah Jawi Mataram Islam menika turunan saking Ki Ageng Giring lan Ki Penjawi Sutawijaya Danang Sutawijaya. Makaten dos kita semua warga IKG dan Gunung Kidul dimanapun berada kita bersyukur dan bangga sebagai warga Gunung Kidul. Gunung Kidul handayani matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun weh luar biasa. Pak Janggong Sujarwadi sampun ya paring donga ya paring rebana matur sembah nuwun sanget. Ah jan wis Iya, luar biasa. piyai luar biasa mak piyai putra daerah Gunung Kidul yo ning ora kesupen karo bumi Wutagedhi. Heeh. Sinaosa wis mapan ning Kutagara wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda ning ora kesupen karo bumi Wutagedhi. Benul. Bener. Oh iya. Gitu ya. Oh iya. Mau Mas Kentit arep nembang. Oh iya. Ki di caosi kalodhangan. Oh iya. Sepati. Oh ya. Mangga mangga Mas Kentit. Tindak mriki sareng Mbak Niken. Mas Kentit ora medhit. Geng dalu, Bas. Dipencet sik. Wah, urung muni sebeli. Sugeng dalu. Mbak Cange, rek kowe adikku ya tetep iki dadi pimpin aku ing dalu nika. Heeh, Mas. Matur nuwun. Nggih, saderengipun sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ji. Ngaturaken sugeng awal warsa IKG yang ke 55. Semoga semakin solid dan semakin maju dan jaya-jaya selalu. Amin. Mohon izin Bapak Edi Sukirman dan kabinetnya, nggih, mohon izin niki badhe Nggih. melu-melu mau Nggih. Pak Jangkung wis saiki dari Korwil Kabupaten Tangerang yang sudah kontribusi untuk karyawan-karyawati Gunung Kidul yang sudah dibawa di Tangerang, Miyako maupun di Kendal. Totalnya tadi sudah disampaikan 1.300. Semoga ini selalu berjalan terus untuk mengurangi tingkat pengangguran. Benar. Mau Pak Jangkung. Nggih. Nah, saiki Mas Kentit. Apa Mau Pak Jangkung juga nyawer kabeh. Aku juga arep nyawer kabeh. Alhamdulillah. Iki mau saawan aku nggawa anak buahe tak gorene nggir. Nggih. 250 tak jajakke UMKM kabeh. Nggih. Duitku entek. Nggih. Aku utang karo direkture sendal sepatu mau. Nggih. Kaya juraganku juga. Oh, Bapak Sukardianto. Sampean arep nyawer? Nyawer. Oh, iya. Nah, iki saurunge nyanyi, aku tak nyawer sik melu-melu. Tepuk tangan dulu. Tepuk tangan. Tepuk tangan go Mas Kentit. Iki berkat karo Bapak Suyanto. Heeh, ya kan? Alhamdulillah. Tak rewangi utang niki Bapak. Nggih. Mumpung adikku lanang nang kene iki nyiji-nyiji sik. Heeh, iki nyiji-nyiji sik
kabeh ngenuman. Heeh. Nggih, lho nganti ngumbuk ngene kak. Ya. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Mas Kentit ini. Siap, heeh. Nggih, Ketua Korwil Tangerang menika. 1 2 3 4 5 6 Nggih. 8. Iki tak serahke karo dalange, Oke. menku dibagi 20.000 nek ora ya. 20.000. Eh, 20.000. 20.000. Nek ora yo nggo bayar surjan mau. Oh, iya. Ora, Mas. Ora hakku. Guyon-guyon, Ger. Ora aku. Yo. Matur nuwun Mas Kentit. Nggih, mugi berkah barokah. Kula Nggih. tambe. Iya. Siap, heeh. Iki maju Nggih. mau dadi ati. Dadi ati. Mau Pak Jangkung suarane ora umum. Nggih. Sing pun sepuh lah, iki sing enom suarane kaya ngopo? Kalah apa ora ngono. Nggih. Monggo sepoti Mbak Niken. Oh, Mbak Niken. Heeh, aku nek ora karo Mbak Niken ora, karena iki tanggal 24 ya wis tak kon bunderi. Tak silih sik. Iya. Heeh, yo. Sepoti Mbak Niken Mana yo. anak kambing saya, anak kambing saya ada di kampung baru. Mana di mana jantung hati saya, jantung hati saya. Caca Marisa, Caca Marisa, Caca Marisa ada di kampung baru. Caca Marisa, Caca Marisa. Heeh, selamat malam Mbak Niken. Selamat malam, Mas Kentit. Heeh. Mau wis sunding ning mburi, Heeh. aku golekno Joko-joko ning kene. Alah. Rasa golek wis melu aku ae. Wes. Iki ora live streaming to aman berarti ya. Live Streaming Mas, Oh, live streaming iki. ya. Waduh. Ya wis. Lanjutan Kok iki tekan prawis omah loro dibukake. toh. Nah, Prawis loro. ojo seru-seru. Kok nek krungu Pak Yanto aku disengeni meneh. Ah, Dipecat iya. saka Tangerang Kabupaten. Oh, nakal kok ya. Ki ya ana anu Mas. Heeh. Piye? Salam dari keluarga Marsudi Surodita, Cisauk, Iya. Kabupaten Tangerang, pecinta wayang kulit. Salam buat Pak Pardi, guru MC kami. Wah, muridnya Pak Pardi. Ah, Pak Pati. Luar biasa sekali, Ji. Oke. Dan keluarga besar Jaringe, Jambe Ngringin di Jabodetabek. Sukses selalu untuk Mas Yusuf, Mas Pardi dan kru Ansor Laras. Nggih. Sawer transfer 150 teng rekeningnya Pak Pardi. Woy. Oke. Waduh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mugi berkah barokah. Nggih. Nggih. Saya mohon izin membacakan Ya. Kowe juara Request, melu-melu. Berarti Mas, kowe wis iki entuk amanah kontake iki, Mas. wong kene. Nah, niki amanah lho nggih. Kuwi ya wong Rasido payu. kowe melu aku berarti ya. Sugeng dalu Mas Dalang Yusuf. Mbak Nggih. Niken sak rombongan mugi tansah sehat tambah lancar sukses. Amin. Amin. Salam-salamnya selamat ulang tahun IKG yang ke-55 tahun. Semoga tambah ngrembaka adem ayem guyub rukun sak lawase. Amin. Dari Amin. Kodes Sandirejo menika ngersake gending tembang kangen saking Pak Kamto. Oh, nggih. Atur suwun sampun transfer. Pinten? 500.000. Alhamdulillah. Terima kasih. Mugi Pak berkah Suladi, Pak Kamto barokah. sampun. Nggih. Kuwi tak nggo nabung Nggih. ya, Mbak. Kuwi catetan nang tabunganku ya kuwi 500 kuwi. Catetan Oh, nang iki hakku tabungan. wong ning rekeningku kok. Kowe iki wis sugih lho, Mbak. Lah ya butuh ya. Setunggal malih Mas, tak Napa? waca Nggih. pisan. Napa, Mbak? Menika saking Pak Ngadina ngersake lagunipun Sesideman. Oh, nggih. Nggih, sampun transfer ugi matur Oh, suwun nggih. Pak Ngadina. Siap. Pokoknya niki nek urung entek wis dibacutke tekanku jam 6 ora masalah. Ya ora apa-apa. Iya kan? Man Ora kula masalah. kaler kabeh ora Iya, apa-apa. ora masalah. Sepenting cocok Heeh. regane. Ji, heeh. Dek Yusuf, Kalau, Mas. iki mau aku mengasih untuk Cindera Mata. Iya. Heeh. Dan kami juga mohon maaf untuk panitia karena ini tadi untuk surprise. Nggih, karena tadi yang kita sampaikan untuk Magicom Miyako, merek Miyako itu belum lama kita bikin biar ngikutin budaya. Bodinya itu berbentuk wayang. Itu semua yang bikin putra wayah putra putri Gunung Kidul. Tepuk tangannya buat Gunung Kidul. Hebat sekali. Tadi Bapak Luar Ibu biasa. sedaya yang ada berada di sini, nek beli Magicom mereknya Miyako nggih, menika produk saking putra putri Gunung Kidul. Nggih. Ji. Dan sekali lagi mohon maaf untuk panitia ya tadi ngasih kejutan, nggih. Sembah nuwun. Yo diteruske lagune. Iki Lagune. mau Wiwit wae urung kok terus kowe. ndak, oh ya iki arep wiwit ngono lho. Ah. Urung-urung. Tak bawa. Ah. Mau Pak Hati-hati. Jangkung wis bawa aku tak bawa. Monggo Mas Kendi. Mau Ji. cinem ro ya. Sepiro?
Semanten. Kekaraning wong agrami dudu rupa dudu bondo. Iki pemudane mau sesepuhe Pak Jangkung. Masuk orang dulu. Masuk Mas. Wis kok anggere nyawer iki masuk salah ra apa-apa. Ora apa-apa. Asal penting nyawer wong nyawer iki menang kok. Iya enggak? Apik Mas. Ya Dik ya. Oh iki meng diwalek kok. Lah iya. Ora salah diwalek. Pokoknya iki iso nggo tuku buku sesuk. Pokoke tetep apik pun. Sepira? Hamo. Semanten. Sok kesusu ngono. Hamong ati pawi tane janceng kok elok. Aku nirokke adikku lanang kok biasane sok ngono kuwi. Ora, kuwi mah kaya Pak Ipung cengkok. Parek dadi dalang to, Mas? Hah? Parek dadi. Lah Mas Gleng iki kan sedulurku lanang. Mbak Tiah ya Mbak Yuku. Lah iki keluarga besar. Oh ngaten. Aku ora salah nyawer iki wong keluargaku dhewe. Ya betul. Lah lak ngono ta? Luput pisan kena apisan yen. Iki juga saya ucapkan selamat datang buat Dalang Kondang juga. Sinten Mas? Brimob. Oh Pak Sri Kuncoro. Pak Sri Kuncoro ini tadi juga datang. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu. Luar biasa sekali. Mau tak goleki kok wis ilang. Sing tak jak munggah ngono. Nggih. Tak ajaki ajeng gropyoki sing do anu. Yen kapan luwe gampang. Iki ketua 5 harus belajar. Kalau pengen disawer anak buahnya. Mau wis SMS kok. Sinten? Pak Ketua 5. Oh nggih. Sarung jagung kuwi mau. Oh nggih, dereng dipinangkani wau. Nggih. Yen angel kan langkung. Iki ya ngaturke sungkem ngersaning seniorku ya guruku Pak Sri Kuncoro iki mau Mas. Betul nggih. Kok menawa mongko kepareng nyekar monggo. Tindak panggung ya paring dawuh aku nampa seserepan saka panjenengane. Heeh. Dan sekali lagi terima kasih kagem Pak Sukardio. Nggih. Sing wis ngutangi aku, sing wis ngasih kru. Sendal dan sepatu luar biasanya buat Pak Kardio. Tepuk tangannya monggo. Semua dikasih ini tadi. Dongane Mas. Mugi berkah barokah dan lancar usahanya. Amin. Aku sore mau wis diketok Palu sebagai asistene. Gawake dompet karo sopir. Nggih. Dongane muga-muga wiyaga karo sinden klebu aku dalange sing diwenehi entuk paringan sendal saka Pak Sukardio. Nggih. Semoga sendal tersebut digunakan untuk melangkah ke hal-hal yang baik. Amin. Nggih. Amin. Nah, sing penting bener. Jangan dibuat jalan ke Sudirman ya. Ya. Aku paham kalau masalah itu. Sering ke sana ya. Jo, selak bengi. Dintekke. Tan kenoti anumbas arto Cek Yusuf, piye Mas? Iki anune wae ya, bawane wae karena aku juga lagi ora enak. Oh, mboten sekalian langgamipun. Nggih, jenengan dilanjut ke langgame. Nek biasane
enek wong agi ora kepenak ngono ki nek le nembang karo mbak ini kan dadi Mari. kepenak. Alah, wis tanggal 24 tak kembunderi pisan kok. Nggih, monggo Pak Niken, matur sembah nuwun. Terima kasih nggih Mas Kentit. Nggih, sami-sami. Goleki sing kaya ngopo ya mbak. Ya. Goleki sing kaya ngopo lan nyatane lakon seprene bola-bali gendra wakasane malah bangun tresna tetep benda tutup ropot pengatine dati tetaline lan godane gede seprat dene orang nganti dadak dadi Entekke pisan mawon. Oh iya. wengi dadi ati wong prasaja alas bebetene sabar targa mati ngomong putra alus debu tine Pisan meneh, Mbak. Iki arep meluncurkan gerakan anti judol. Apa? Gandol. Gerakan anti judol. Iki kanca-kanca Ansor Laras iki gandol kabeh, gerakan anti judol kabeh. Oh iya. Nganti tak gawe lagune judule Mister Ngeslot, Nduk. Oh iya. Iki nunggak semi karyane almarhum Cak Dikin. Heeh. Mister Mendem kuwi mbiyen ngandarke jaman pol-pole wong seneng mendem. Ya. Iki ndelok jaman iki aku gawe lagu Mister Ngeslot iki agak gemar masalah slot. Oh iya. Kowe ngerti dana bansos, Mbak? Nang Gunung Kidul ki totale 2 juta lebih dana bansos sing diblokir karena si penerima kuwi terdeteksi indikasi melakukan judi online. Judol. Mula dongane aja ngasih kuwi berkelanjutan. Ning tak suwun aku yakin dulur-dulur kowe kage ora ana sing terperosok dalam judol slot ora ana. Amin. Paling ki yoga-yoga niki. Niki ngeten wonten dawuh saking Pak Suyanto. Nggih. Rongkop menika ngersake lagunipun Rengu. Oh, Rengu. Nggih. Oh iya, Mangke digabung. napa sak Digabung ora apa-apa. Bar menika. Bar iki utawa Nggih. mengke nek gara-gara iki ya wis katur nawalane sak duwite. Oh iya. Pun tenggo. Iki laguku sithik ya, Mbak, Mister Ngeslot. Nggih, Oh, iki iya. lagu Iki- karya Mas Yusuf. Penting. Ah iya. Nggih Mas Yusuf, Nggih. selaku koordinator, wah Pak Jangkung le ngangkat. Koordinatore wong nyawer sesuai permintaan Pak Parti. Nggih, Mas Nur. Pak Parti le ngendika pokoke para pengrawit kudu disawer nek ora Nggih. kowe ora kon reh mulih ngoten. Oh, ayo. Lah niki wau pesene Pak Suyanto niku termasuk Bolo Dewane Kaki lagu Rangu kagem Bolo Rongkop yang malam ini nonton bareng Nggih. pagelaran
Ikatan Keluarga Gunung Gunung Kidul Kidul. ultah yang ke-55. Sampun monggo kula tak bali teng nggon mriku. Oh nggih, matur nuwun. Nggih, matur Ya. suwun. Ya, judule Mister Ngeslot. Oh ya. Diaturke Ca, iki tak simpene sik duwite kanca-kanca iki. Ya. Ya. Mister Ngeslot. Ya. Yo. Mas kowe wis tak kandhani, tak rewangi melek esuk awan wengi. Nanging ngendi hasile? Duwite wis ora ana kocape. Ayo aja kleru nampamu, amase ngene dinggo tukon susu. Dongakno iso mek suwin pola cakal ora perlu pusing. Nggo ngelingke sing isih do ngeslot, Mbak. Ayo Ben mek doleren. Heeh. Bodho kok ngeslot ki rumah saku pola pikire kudu dirubah. Apa, Dik? Sepurane kowe tak arani bodho. Ana kuwi ora kok pinter-pinteran. Ning wis diatur sing gawe permainan. Ngapa? Dak-dik lho. Kok ya leren lek ngeslot ki lho. Ah, butuh deh tak aku. Kowe mong wong wedok ngerti apa? Mong kari momong anak we kok cangkeman. Meneng ngombang tak budal keleng Taiwan. Wes apa Mas, terus lo. Bangane aku kere luwe becet tak mulih nyang wong tuaku wae. Iya, ansor laras. Kaya leren sing ngeslot ki lho. Leren kuwi pintu. Iya, ya ora tau menang lho. Iya. Wes kowe wis tak kandhani, tak rewangi melek esuk awan wengi. Nanging ngendi hasile? Duwite wis ora ana ojape. Ayu cokero nopomu. Aku ngene digo tukon susu. Dongakno iso mek suwin pola kacakal ora perlu pusing. Apa arep urun detak nggo depo apa piye? Ora kena ya ngono kuwi gek lereno. Nek engko tok depokke 50 engko iso dadi sak yuta. Halah ngono ki gur diapusi. Sepurane kowe tak arani bodho. Ana kuwi ora kok pinter-pinteran. Ning wis diatur sing gawe permainan. Ngapa celuk-celuk wae lho. Iki jam bagus nggo depo iki. Kowe mung wong wedok ngerti apa? Mung kari momong anak we kok cangkeman. Meneng ngombang tak budal keneng Taiwan. Sapopo Mas, terus lo. Bangane aku kere luwe becet tak mulih nyang wong tuaku wae. Ora bakal kalah. Arep urip sak
wayane kakek Zeusku. Tur nuwun. Nggih, sampun. Iki aku nggawe lagu iki tak tonton tak referensikan saka kahanan nyata, Mbak. Kahanan saking Yo nggon aku ki akeh wong sing lenang kuwi gaweane ngeslot. Heeh. Dielekke bojone ora kena. Wong kari momong anak kok wong wedok kokean cangkem. Oh, ngono. Terus Akhire bojone iki dibudalke ning Taiwan, sing lenang ki ning omah ming momong anak karo gaweane skater ngono oh, kuwi. ngono. Dadi kuwi negatif Ki banget. wongke ya teko. Teko melu wayangan sih. Oh. Kita Ndi to wonge lakune kae? sing ndi to iki? Oh, kae sing meking kae, kae montore Mio kae hasil slot. Mio abang. Heeh. Ki ora kok gawe lagu iki ora kok tujuan kepiye-piye, ning sosialisasi Mbak aja ngasih. Nggih, betul. Slot kuwi wah luar biasa ya slot kuwi. Iya, matur nuwun. Matur suwun. Terus ke lakone Mak ya disambung ku nek gara-gara. Tembange Pak Suyanto minangkani. Engko nek gara-gara wae men panjenengane ya lenggah tekan gara-gara kok. Iya, berkaya awake dhewe. Dieling-eling kanca-kanca. Iya. Pokoke awake dhewe ki eneng kene seneng ditimbali mrene seneng sing nimbali ya seneng. Matur nuwun. Kirim donga sik Mak sadurunge diteruske ya. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugroho, khususon para pepunden dalang sak Nuswantara. Al-Fatihah. Amin. Yo tak dirake. Tansah marmamoring sukma sinukmaya winahya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking liyap layap ing aluyup